Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir tuh orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud tuh boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sholat wa ita'i zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan iku sujud ta orang? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge sujud yo sowan kiai, CSR ya tidak ada pondok be masjid. Proposal ya pek ya kok masjid kok pon. Kopon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat. Yo. Lah nek aku kowe ngukumi wong iku oleh dipateni berarti kowe ngolehno mateni wong su. Tapi kan darane wong iku wong apik ya kliru wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lho ora darane iku ora wajib lah apa darane barang. Mulai ora takoki, Gus wong iku cara sampean taat ta ora? Wong iku jenenge ruhe nang ora takoki wong iku jenenge ruhe. Dewe wong apik tak elek. Apa ora wajibno aku darane wong apik ta wong? Mau apa wajibno aku nak nyeluk dekne jenenge, aku roh iku jenenge ruhe. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak layak dibunuh apa enggak, dia itu memaksakan takaluf, apa? Itu rawol lah yang agama wong kok takaluf, dia itu sing saya dari guru-guru saya, faham ya? Jadi kulo nggih gadah sanad saking bapak kulo Ki Nur Salim, mbak kulo nu tukang tirakat sini Mbak Nur Sam saking bapak. Niku riyen bapak kulo ngaji kalian buyut saking ibu kulo ngaji kalian Ki Subedi. Ya terus satu nusih ngantos dugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti ono tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Ngono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ra ono sulhul hudaibiyah. Sulhul hudaibiyah iku ono perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenis Suhel bin Amr. Ngono diwakili jenis Suhel. Ya. Iku rumakno tenan, sampean ra dadi wong kuwi. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuanya wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah sing darane napa sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat nanyelo yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep. Jadi Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balekno mat. Piye-piye habitat asli ku kafir. Tapi nek ana wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye kejadian? Mangkelno to ora? Mangkelno. Nabi yo muni yo. Kuwi ku sing Sayyidina Umar marah besar, saking marahe Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rodok kharit ben krungu. Yo mas ora ngono. Saking marahe Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak. Alas tabi Rasulillah, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan? Jadi Nabi jawabnya tenang bala, iya aku ijek Rasulullah. Alas na ala hakin wahum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka yang salah, kita yang falima tu tidaniya talana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh rasi itu, ijek perjanjian yang rugi no kita. Nggih to tesih Rasulullah to jenis bulan kali. Iya aku ya Rasulullah. Terus Nabi sih jawab. Ya aku Rasulullah wala yudai anillahu abadan. Ora bakal Allah nyonyo aku wong aku kekasih. Umar gak marem marani Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Kowe jek yakin nek iku Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya ya wa apa? Rasulullah ya jek Rasulullah. Aku ya yakin nek ini Rasulullah. Abu Bakar ya ape sami wala yudai Allahu abadan. Ini ora bakal disia-sia pangeran. Nah pas perjanjian itu wong kafir masuk Islam kon balekno enggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat apa? Kafir. Nah Islam masuk kafir kon ngembarno karena kembali ke. Di saat itu juga kan Suhail bin Amr iku duwe anak Abu Jantal. Sinten? Abu Jantal iku dekne Islam di penjak napa diborgol ambek wong kafir. Niku melaku ngesot mbek Nabi nangis-nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya. Mun bergole ditaleni terus jare Suhail bin Amr.
Muhammad, ini awal kamu melakukan komitmen Anda. Masih di depan umum. Abu Jahal tak nangis, terimalah ya Rasulullah, saya sebagai orang nopo Islam. Nabi ku ya nyuwun sewu ambek Arodo ambek Ramantolo delok ora Abu Jahal, kowe tetep aja melok aku, kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar sedulur Umar ku. Jare Umar ngenang Susul Fadil, Susul Hudaybiyah. Abu Jahal tak parang. Pedangku ku tak pasno tangan tengene. Nak menawa dekne buter sebaco bapake. Dadi Abu Jahal ku anake sinten? Suhel. Dadi Suhel bin Amr iki dhe anak sinten? Abu Jahal. Jadi Umar gue sono kanjeng Nabi ngono serah urusan deh. Morak marak Abu Jahal ngeke isyarat pedangnya kon jupuk kon baca oh. Lainnya barang wes Mekah menang KB menang Abu Jahal yang gerah Umar jeleng. Gue pasti gue goblok temen gue baca apa Abu Jahal. Akhirnya Abu Jahal itu balik nih negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi lah yang nangis. Ketika ada perdebatan itu, terus Kanjeng Nabi menghentikan gini toh, maru marah gomba itu kayak pangeran. Kamane cara Jawa teorinya keliru Allah, enggak pangeran sing ngurusi. Dan malah nih gomba Islam ora usah diurusi bener teman-teman paham. Keliru Allah tetap diurusi. Lho kula nanti penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nanti urip teng Cimahi 3 bulan. Niku ana Kiai Quran, niku anak SD perawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini udah dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji yo akeh, sing khatam Quran kok ndekne akeh. Mergo agama iku ora perlu digawang bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santri-santri tak takoki lho cara sampeyan, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram to? Yo haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya. Kok penak? Kene atuh dulu santrine yo meyakini nek bulus haram. Dadi koyo santri kan biasa kene tukang proposal rodok sifat politik. Santrine yo yakin nek sifat haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Engko hasilnya bangunan pondok santrine melok nggoni yo serap opo. Pokoke agama iku penak ngono ae kok repot. Paham ta, Mas? Pak Mustofa iki yo kadang mamang mbek Masrum tapi ora moro-moro. Dadi agama iku wis unik, wis kliru-kliru sithik pokoke mlaku ngono wae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Gunane pura agama iku wis diurusi pangeran. Iki ora sampe to. Kula ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ra tau misa tawaduk ra payu, ora mesti. Carane mulamale pikiran piye ra ono sing terus. Mung ya mukallibal qulub sabit qalbi napa ana dene ora ana sing mulane ke beragama itu serau sami mikir cara hikam dai tadbir fama qoma bi wir la tukim bi nafsa kowe ora sang ngatur pangeran sebeno pangeran den tetep pangeran asa atur wae salat salat kira sok bayangno ideal salat kudu bener kudu wati ati Fatihah ya ati ati tumakne ati ati wedi rasa lha opo kowe ditampa krana sae salat ya krana fadhole Allah yang penting duhur mau wong patang rokaat, patang rokaat. Berkonak limang rokaat, musok dek. Aneh-aneh. Paham ya? Biasa. Wis pokoke kula suwun mumpung pas ngaji seniati bakas barang sing dibakas pangeran. Kula niku mboten ngerti. Kula niku fase kula saleh ora penting, tapi sing penting kue kulino bakas barang sing dibakas pangeran. Paling tidak kan kita ini sudah pernah membicarakan apa yang tren di Eropa, tren di Amerika, tren di Indonesia. Semua itu bisa aja bahasanya jual orang-orang bodoh atau bakasannya orang yang nggak penting. Tapi bakasannya pangeran rata ubok bakas. Betapa angkuhnya kita jadi seorang hamba. Wong Allah duwe tema rambok bakas, sing ora Allah duwe tema mbok bakas. Lalu kalau nu isen tenan dadi wong, lalu kalau nu boh pirang menit mungkin pirang jam nate ngalami kados ulama riyen ono ulama riyen maca Quran Mas kok leren ora iso ditakoki kowe ku maca Quran kok dinan-dinan kon leren ra iso aku iku isin donya wae pangeran kok bakas ora bakasane pangeran yo ono wong waras ngene ku yo aja mbok sangka wong kabeh kaya kowe lha sesale misale sudah lah, uang kita di partai tertentu aja terus bakas partai liat dua mau ambil ketua partai mah. Provokator.
Anda di partai tertentu, kemudian bakas partai lain, idolakan ketua partai lain, diwamuk gak? Diwamuk, panggil ya. Ormas juga sama, kamu di ormas tertentu, idolakan ormas lain juga. Saya kita kok, kue kawulani sopo. Apa? Kemudian Anda bahas sesuatu yang gak bahasane. Ini kalau suwon, kalau ngaji ini bentuk pertobatan. Apa? Gue harus kayak, lu yakin? Kalau lu sering kondo, ya kondo bujuk lu, kondo anakku. Aku seram mikir, aku soleh rasoleh seram mikir. Nggak mikir, pokoknya bakas barang sudah dibakasannya, apa? Ben selamat. Kan kalau bayangin sampai mati, ya pokoknya mau cokor Quran. Ben ketemu karena akhirnya, karena apa? Gak resiko. Misalnya aku menembus suarga, aku nang nafsuku. Kamu aku menembus suarga, sebenarnya ngeloni widadari, bujuk wayu, semacam kan bisa nafsu. Itu sampai apa? Yes, sampai mati, baca Quran, yes, kok neng mungkar nakir terus kok mukot daman, bik mungkar nakir kan malah keren. Nah, kok saya terus dong, macam ya? Harus gue kuat view itu lah, terus no. Macam no ya? Macam yakin macam. Hecal nih. Lo kata lo, zaman Nabi Sugeng Maun menangi beberapa sahabat yang ketika ditilik Nabi mau Quran kuning dunia ini seneng ditilik Nabi pas tengguri kuburan nono sing sahabat namung sholat ke zaman mati jalu emo kulo ampun mati zaman salat peninggalan setunggal gus yo apa cung kulo tetap sakit sholat kulo raiso bayang nurep tampo so. Banyak uang waras suka ada lo ngawur rumah kamu terus kata tiang waras suka ada. Ake wong rang agama krana golek ridane banget ora kabeh materi akeh. Akeh, kamu waras kata ya. Karena tadi kulon kadang ngisin, misalnya ada HP terbaru atau tema politik terbaru atau tema sosial terbaru. Mungkin kan kita yang tidak ahlinya bakas rober-ber. Wis ra entuk gaji bakas. Pengamat tuh duwe, lagi entuk apa? Orang bakas bakasane. Ini bakas-bakasannya Allah kan enak. Kita nikmati minum karena Allah bicara tentang minum. Nyatanya ngombe ya matek tenan. Bicara makan. Seneng am kan mangan. Ambek Allah ya diakoni mangan itu penting. Seneng am nikah Allah ya ngakoni nikah itu sunnah Rasul. Ya ana waqulu was rabbu. Ya ana fangkihu ma to balakum kan ya kepenak. Susah bakasannya Allah apa coba? Apa yang susah? Kan semuanya ngenakkan kita kan. Ora oleh nyolong nyatane kena nyolong digebuki wong. Kan yo kepenak. Ora oleh wayah nak ora mampu nyatane diamuk bojo sitok wis lara kabeh. Wis wae kula suwun ngaji iki bentuk tobat nggih, bentuk tobat ben tau bakas sesuatu sing dibakas Allah Subhanahu. Kan yo seneng. Didelok ning langit ku pantes. Iki kawulaku tenan. Bakas-bakasanku. Lah kemuni kawulane Allah rezeki kok Allah bakas-bakasan sing ora bakasane Allah. Menurut saya Indonesia takkan begini kalau begini. Piye? Kayak pangeran enak cara pangeran yo ora lahu maqalidus sama sing ngendalekno donya yo. Allah. Allah enak we. Donya pasrahno makhluk utawa hitam itu. Kalau presidennya ini pasti begini. Memang donya bergantung makhluk. Sing imanem lho toto bocah kok. Ngaji-ngaji imanem toto. Kalau kan Arabi aku bahagia ya mesti wong kowe makhluk. Kalau orang tahu jadi bojo ngene biasa Arabi Arabi. Bagi orang terserah pangeran. Sila tu tak sahur, pegel. Utang ora oleh sahur wae. Tawakal, mbek tak sahur ya ora oleh. Ya pokoknya bakas bakasane pangeran. Ya ora kudu terus kok malah mlampekrak to ndi-ndi ya pas ngaji ya. Pas ngaji kan penak kan, ono kitabe, ono kiai ini kayak arek ngrungokno. Ya kan ada, di bangkain rezeki pide. Ben Imam Suyuti tangi tapi. Padahal di sini orang ono wali kecuali tahu mulang jalalan. Kuabe, mulai bah, dobi, baju, kuabe, kiai top mesti tahu korek jalalan. Imam Suyuti ratangi. Nak semua orang gue yakin tangi ya. Maksudnya orang metu ikut, metu wali tempat sing ijek urip sing deha ketemu kandani. Kandani yo yo. Kok aduk dukun cah di bangkit apu? Di bangkit apu saya rusak kon dukun naik kon dukun. Kulna lahum dukung ijek pono sirakafi adabi wanudur. Eng seksa eng sunah duru ini peringatan ini. Eng dari tiga soalnya kayak peringatan ini. Sunah takwifi lan oleh mete no eng sun.
ae samrotahu tegese buae ikilah ingdar wa faidah tau lan faidah ingdar walakot subahahum lan teman-teman ngekei waktu esok utawa ngisuihum engkau malutin bukrotan eng tegese waktu esok wakta subhi min yaw min sangidina wirimu ayanin kang ora tertentu apa ada bun siksa mustaqirun kang tetep maknane daimun tegese kang langgeng utasilun kang sambung bi adabil akhirati klan siksa akhir dan ini pentingnya tafsir, nah ini bener nih kaum Nabi Lut untuk siksa sing terus menerus. Maksudnya terus piye kan disiksa saniki, terus itu bersambung nganti akhirat. Lah akhirat itu gak ono batas akhirnya. Lah iku darani mustaqir. Ya mustaqir kan tetap. Mana itu wis sekarang disiksa, di barzah ya disiksa, nggih besok disiksa, di barzah disiksa, nanti permulaan akhirat disiksa dan akhirat yang tanpa batas dia posisinya ya disiksa. Lah iku jenenge kena adzabum mustaqir. Daimun mutasilun biada bil akhir. Tapi nak siksane wong mukmin ngene kan mboten mutasil. Ning donya lara kabeh mati, janjuti mung karena nangkir, barikum dun rokok sedelok swarga. Alhamdulillah. Ya. Dadi ya saiki kan babak benjot mbek ekonomi. Ya. Terus mung karena nangkir ya cek minat bah mungkin jenengan cek minat. Wah, ngandene tugas nutuki wong tugas mari repot mung karena nangkir. Dene kan rata untuk tugas nyugati wong mati. Mutu itu tugas ya. Dajan iku dituterangno value cream doe fahu. Lah ya kowe misale kena siksa mukmin kan saiki kena ekonomi kan. Babak belur terus kuburan mung karena akhir minat sedilo. Malik ya minat. Mari swarga kudu ngiwatin neraka. Probleme kan gak iso endo. Muter sik kan ra iso. Dan wa imminkum illa warithuha kana ala rabbika hatmam magdiyan. Lah pas lewat Malik kan Malik ora rai-rai kan minat to. Terus Allah ngelingno kafir Quraisy, aku farukum khairum min ulaik. Terus Allah itu kalau bikin mukadimah. Niki cerita-cerita napa kados wingi tanah zulat no. Cerita Allah itu kan memperbandingkan Mas, makanya saya berkali-kali. Orang tuh harus kagum ilmu. Allah piyambak ketika menjelaskan tuh pakai aturan ilmu. Meskipun Allah itu enggak harus pakai aturan, tapi Allah pakai aturan. Kaum kafir Quraisy itu kaum leluhur kan karena merasa fisiknya kuat, hartanya banyak, kekuatannya besar. Terus Allah cerita, dulu kaum-kaum dulu lebih kuat timbang Anda. Fir'aun lebih kuat timbang Anda, kaum Samud, kaum Ut, lebih kuat. Asyadda minkum kuwata wa atharon fil ard. Mereka lebih kuat, lebih berpengaruh. Tapi kabeh ku hancur. Terima kowe Abu Jahal. Kere. Terima kowe Abu Lahab kere. Ora ono papane iki ambek Fir'aun ambek Samud ambek ati ku ora ono. Mulane terus Allah ngendikan aku farukum khairum min ulaikum. Terus kowe ngrasa kafir mulai di peradaban, kafir mulai keren blas napa? Blas. Kabeh ku kalah ambek kedijayane Allah Subhanahu. Artinya Allah itu ya gawe pembanding. Maksudnya ngene lho, apa ana critane wong sing ra ikhlas terus uripe kepenak ora kepenak materi ku ora mari warga. Wis ta. Ora ana critane wong ikhlas uripe loro, nah wong sing ra ikhlas ku mesti loro. Wong kemrungsung mesti loro. Wis antekno obengmu. Wong Brazil jare mulih. Ora ana critane. Wis ah, kowe ngaji ikhlas, antek ngaji golek-golek. Ayo ndi? Ayo ikhlas. Ora suwe, gagah niku ora suwe. Ora ngandani sapa-sapa cerita ae. Ora ana critane wong ra ikhlas ngalahno wong. Ora ana critane. Wong ikhlas kesangane pengen. Nak cara bapak ngene. Nak ana medhit terus dadi sugih, aku tak belajar medhit. Iki sing medhit ya kok ngono-ngono. Nak sing adol aku mau uripe luwih enak dibanding ikhlas, aku tak adol. Jute sing adol ya ngono-ngono. Wis pokoke moto kula niku namung wis pokoke balillah fa'bud iswakum minas syakir. Nek sewani nyembah Allah ya sing syukur. Syukur nyaman. Lamuk bojo syukur, ada duit ya syukur, ra payu pidato ya syukur, ana covid ya syukur, ora mulut ya syukur, mulut ya syukur, selo ya syukur, suro ya syukur, ana tanggale syukur apa? Waya jibu syukur, neng apa, wala nopo apa yang rasa syukur? Selo kue hasud bek wong ning dunya iso mbok sembunyikan nanti dipermalukan Allah ning akhirat karena kamu duwe rasa hasud. Apalagi kalau ngenteni jatuhe wong saleh, jatuhe wong alim, orang-orang yang berkontribusi terhadap agama iki. Terus kue hasud mbok arep-arep jatuhe lho nganti dipermalukan di hari napa?
kiamat. Luwih ngeri kalau kita punya dosa yang kita nanti dipermalukan di hari napa kiamat. Wasali sute sing kaping telu iku ayah khofen tau disapa wong ing kibali setan sing sisi setan. Ayub tilain to batal sapa setan amal ring amale wong ay salihat sing amal saleh. Amal saleh yang kita lakukan. Waman te sapane wong ku asbaha iku tangi esuk sapa man. Dakhala tek se manjing sapa man fis sabah ing dalam wektu esuk. Wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya iku haziran kok susah. Sisi esok tangis, mikir utang, mikir rote dunia. Iku berarti fakot asbaha. Mongko teman-teman dadi sapa manusia khiton wong sing ora seneng ala Allah ing atase apa. Mun kabeh mlebu ning nggih. Jelas. Pokoke tangi turu, sumpek mikir dunia. Berarti sakhiton ala Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Lan ajaran kula guyu wis bener mun anjenengan ngandel kula wis. Esok tangi turus guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk sedamu bujuk wis lah. Oleh cerita be guyu, mergo nampi sumpek fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwon sanget wis ana sampean ngaku murid kula, kok urip ku tau sak detik lah, kok tau seneng pangeran. Syukur-syukur sereni. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi, ngopi ra popo. Nek senenge sampean mbek ndelok TV, ndelok TV ra popo. Tapi aja ndelok gambar iku jenenge seneng. Seneng perkara gambar, ora perkara pangeran. Dados niki kula kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000, kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani dume iki haram kanggo nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetep ora cukup kanggo nyaur. Pokoke iki mbok ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Gen kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis aung seneng kowe iku wong elek. Dadi seneng ngenteni iku disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, kowe nate napa? Seneng. Pergi kula niku isin tenan nggih. Kula niku bolak-balik di masalah, tapi anggere pe susah iku isin mbek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah atau mikir, pangeran piye to Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen duwe maslahat to pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono maslahate wis ngene iki, pokoke maslahate wis wis ngene iki. Geleng-geleng ya, pokoknya kalau suwon buah piro kadare sampai itu tahu seneng deh pangeran. Terus mau piye carane? Sebenarnya ngojo maksiat. Ya sebenarnya ngojo apa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adi Anas, Anas bin Malik dia adik. Jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Itu orang mriki kira-kira manuk bedat. Nuhir ku manuk cilik. Mati itu tuwangi sih ambek adi Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa kita kecong kabari manuk embi. Ya Umar ma fa'alan duhair masyur. Tiap Nabi ketemu ini, ya Umar ma fa'alan duhair. Di Nabi itu sering guyon. Mulanya sing diyakini Imam Ghazali. Ya sing diyakini Imam Ghazali ini ku beliau sering mengutip hadis. Inna min khiyari umati kauman yathaku najahron min saati rahmatillah. Sumben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathaku najahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kowe wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener waya beku nasiron sawi adabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane apa dadi nak dalu sungkeman pe pangeran nangis eling dosa. Jadi ngarepe wong akeh ku rasa nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis kesane iku ngeluh mbek kodok kodok. Karena dhewe guru malah perlu diobat no. Dadi Nabi ku wis pinter banget. Nak dhewean iku waya buku nasiron min khaufi adabi. Nak dhewean iku nangis mergo wedi adabe apa. Kok mau nak dhewean nak guyu malah
Ini penting kalau aturakan karena Dawi Ibn Abbas ketika ono santri-santri neguyu terus ada yang protes karena kasrotud dohki tumidul kolba kalau guyu kakean itu marai ati nopo mati itu kabeh alamak nafsiriku guyu neng umurid dunia tapi nak guyu neng mergo puas aturannya Allah ini ku malah jadi wali ini ku masyur Nabi nate khutbah mimbar ini ku kan sangking kayu sing buatan katus mimbar saniki mimbar Nabi sampean bersokan teng Medina itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah sangking senengnya Nabi itu yatama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan gue nyeritakan dunia ku kayak pangeran. Sok ben langit itu sak minit Nabi yang nyantok orang ini langit di depan kekuasaan Allah mu ala di wal ardi ala di wal bakhri ala di Nabi ku yatama yalu yaminan wasimalan. Sampai saya nesof awal termasuk Ibnu Umar cerita, aku udah mulai mundur, wah tidak rupa perkara. Jadi sahabat itu orang kacau nih, jadi semenang Nabi. Sampai hatta nakula laytahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus-terus nombi bariki. Di pangeran ora seneng ono wong nyifati Allah kok dingin. Wong kan nyifati dua semangat atau nyifati pangeran dingin. Wah enak mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh, bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Makanya aku yakin sampean dadi wali ku abot, carane iku gayane iku ketara, ora wali iku ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah wali ku ora ngono, nak nyifati hukume Allah semangat. Yes, nopo? Semangat, saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang sampai sahabat seni sof awal muni asa kita nunggu bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin teman. Nah mimbar saat ini kan kokoh-kokoh tuh, mau khotibe kaya apa wes, gak masalah wes. Ini penting kalau aturakan. Makanya masyhur itu ada seorang mubalig di masjid zaman Sayyidina Ali wes jadi nopo. Wis dadi amirin mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali jan satu-satunya amirin mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalig pidato di masjid nyeritani neraka. Oh, neraka panas. Wis wong dilebokne neraka ora bakal metu. Wong neraka critane seru. Dahsyat. Wong neraka itu apa? Dahsyat pol. Wis Sayyidina Ali diparani. Diparani lereni oleh mubidato. Atak jizu anwasi makhlukin misru oh nyifati podo makhluknya oh geger yang kena nyifati sing geger nyifati sing gawin rokok maksudnya nyifatin rokok kok nganti dua saat gak ada sing iso lolos sing dahsyat itu pengeran rokok tetap makhluk nyifati makhluknya kok geger yang artinya kita ini biasa saja melihat neraka semlebu ya semlebu aja sampai metu ya metu sampai terus ya terus ya biasa karena neraka saya sampai saya tidak berdei. Ben ke sekali-kali ngaji bawa ngalim, cek waras tu lah. Saya kira apa berdei? Neroko panas tu kersanin sopo. Abah, kos neroko hebat tengok nu sing desain sopo. Neraka itu punya sandi yang insya Allah kita selam kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dan kita kudu iman, wes kue yakin mau neroko lah kudu iman, wes yakin kan guys pede banget. Mereka pangeran itu ngilani kita wes ngoten itu. Kalah sofa, semua kalah, terus kalah lau tak alamuna, terus malah pas latar bunal jahil, pas ilmu neto ilmal yakin, pas wayai latar bunal jahil, mes wayai berpura po, rok. Begini maksud tulang ya tengi, sampean kudu yakin be kulo ini dawe Nabi. Neroko sing koyok ngono dahsate, kulo baleni malih. Neroko sing koyok ngono dahsate jarani iso ngobong. Dan rokok itu lama nadi cat juluduhum badal nahum juludan kaya roha liyadzukul adab kulit wis sisat diganti menaik sepon kuwabew liyadzukul adab itu selarani pol rokok tapi ini kan di tiang kafir tiang mukmin sing ngubun rokok disifati Nabi wa inna nar lam takul athar sujud sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harroman nar an takul athar sujud ya itu diiman, raro cara lelah pokoknya itu diiman rokok itu raiso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifatin rokok gegere ngono wong rokok dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ora ro. Misale Mustofa lare iso bayang nos kecemplung
jebule bathuke iku ora kobong. Lah anake ora iso bayangno dibuktekno pengira dobong pisan. Wong anake dandoni abdi bi. Aku ora tau bayangno bener kok ora krana sombong pangeran iku anut dene kawulane. Nek ora bayangno wis rasa mlebu. Lah wis bayangno wis. Wis mlebu ae wis kadung donem. Donem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis sok delok teng Bukhari teng Muslim. Wa inna wa ta'ala harroman naro an ta'kulo atar suci. Sebagai riwayat, wa inna naro lam ta'kul atar suci. Neroko itu raiso mangan atar suci. Nah terus Syekh Imam Nawawi sekarang Mas Mu'man sarai. Asari suci itu rata-rata terenjakan baduk. Mergo si ma'um fi wujuhim min asari suci. Orang itu kalau sering sujud pasti ada alamat di baduk. Sarokulo mulai disi ulama maknani alamatku nur. Nur ge sokoke nur. Nur iku yo ora ireng-ireng sarah kula. Kula sokoke ngono. Tapi misalnya ana sing ireng-ireng yo luwih meyakinkan di bangku yo mesti gak meyakinkan. Iku tau sujud ta ora Tuhan iku. Ta cara kula dadi wong fakih dreng Ki Mustofa iku ora ngecap wae sujude ora dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ora ngene iku. Ora sujud mung tetep rom. Ora salah ora mung ndak artinya gini loh, apapun hebatin rokok kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng rokok. Jadi kok ora doyan atarus. Ya coba asari sujud dari Imam Nawawi umume ulama darani mau baduk tok mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhin. Kan disebut wujuh, wujuh itu ada asari sujud, Pak. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyaku nadzalika sab'ata adu kama warada fi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi muka-muka yang anggota itu piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota itu yaiku batuk epe-epe loro dengkul loro kelapaan lo. Lah saiki kan mudak itu padahal nak pangeran nyiksa telak nyiksa misalnya kelapaan tangan rakan sing digo sujud gak kena neraka engko kan Said aku mari basa Jawa malah ra iki jenis Said. Nah iki aduh apa mesti ngisini lengan ya. Lengane protes Gusti, epe-epe tok iso sujud tanpa kula topang mboten sadar. Mboten fair nek epe-epe ayep anyep kula panah. Piye-piye kula ni penopang. Kan iso panjang. Mbok gulu yo protes to dadok mboten sadar. Wong sakti sujud dasi wonten gulu. Wis mbok lah kok sukulake ngono. Tapi kurang ana hadise kok. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan atur sujud. Apa lo? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumpah acara sujud mbok sing bathuk kok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nafsiri acara sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng nyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fasyai wal munkar. Jadi azan itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandung kula sementara, nganti kok ora buktine latarawunnal jahimma. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada asiklah wanat tubu maqaddamu wa atharum. Ya tengene Yasin apa wanat tubu maqaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas, bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini. Ini rumakno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam tempel pokoke kiai dadi mulang ikhlas rasa kompensasi. Akhirnya saya malu wis pokoke mulang rasa arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali ke di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu, murid itu di pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge di watak ngono bareng, dadi terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Masyur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga bisa dosane. Aja kok mati dosane ra mati.
Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati, tapi kan iku cek aktif. Mergo kowe pendiri penggemuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe, kowe mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki yo dosa terus ila yaumil. Iya, Pak. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Yang mau sih ada tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wau iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane nek nak dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae kaya tuwa tobat dadi Islam khusyuk. Tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tuwa wis to. Tobat. Kowe mati tapi dosa enggak. Enggak mati. Mulane kira sang ngarang buku kan bahaya iku. Mergo ana dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi faham ya. Iku yo termasuk wanat tubuh maqdamu wasal. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean senang pengiran tenanan terus sampean tanam neng anak neng murid ya bodoh akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang dua kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamah. Tapi ya sama, man sanna sunnatan sayyatan fa'ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Nah itu jenenge wanak tubuh maqaddamu wa asaro. Dosa itu ya ditulis lansak bekasi. Amal apa ya ditulis lansak bekasi. Nah sekarang asari sujud itu yang mana? Ya seharus, pokoknya Nabi ngendikan nariku radoyan asari sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Oh radoyan itu jajal apa min awalil amri radoyan? Muka-muka min awalil amri radoyan. Jadi bareng rokok-rok kue. Terus kue tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa iku. Ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lani adinu ar-riwayah, ya agama itu riwayat. Nah Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, ya gue kudu yakin rokok lam takun asar sujud. Gue piye carane kita laras, penting gue ngekeh-ngekeh no sujud yang pengira. Lani wonten Sharifah, Sharifah gue alim jenenge Sharifah Aisyah As-Siddiqiyah. Ini yang diceritakan kita Masyarul Rawi. Ini gue nak dungong ya, ya Allah jika nanti saya masuk neraka maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha illallah akan saya tendeng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha illallah kok diobok. Lah ya kowe iso mbayang no makhluk ora sopan mbek pemikiran. Lah ya ngono kalimat la ilaha illallah kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin iku kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khaliq. Kok iso makhluk doyan sing berbau khaliq. Kok doyan? Cek oleh rasopang. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong di iman neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lah iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah rokok radoyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Sale sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya kulhu lah. Wani rokok mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting aja gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat bukan logika riwayat yang didawono ulama. Ora iso kan rokok neraka mangan asari sujud kula bayangno lah neraka ora wani coba saiki neraka dasate ngono iku wak mergo digawe pangeran saiki sing gawe di aturan dong kowe iku jodoyan wong sing tau sujud lha iya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelut tapi doyan ngicipi ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu nah. Tapi nak ngicipi tok kan sese dilebah ngersuwi-suwi ora doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepe-lepe kan yo nekne kan yo lara dhewe. Mulane kudu yakin ora doyan pahit suwe-suwe kan dilepe.
Lah mulane cara kula-kula yakin anu yakin nek wong mukmin mlebun neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kowe kudu iman wa innan nara lam takul atar sujud. Sebagian riwayat luwih ekstrim wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula atar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lan kula suwun nak sujud iku sing tenanan wis dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenengan ngantel kula anggere suwas sujud ya kudu yakin wektu. Wes aku fase kelah. Ki rasane aku fase, aku wis ora kadang santriku ya mbok tawaduk tapi ujug. Wong fase iki terkenal karo iki iku yai kula ndang fase. Wis ora. Iku ra tak iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fase matur kiai sawangane tawaduk mbahmu fase iki terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin mung fase kowe wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham ge? Ya iki padha wae ra usah ngandani padha wae nang ngene sing biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iso mben ge ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsar mung sitok. Wa yut auna ilas sujudi fala yas tatiun khosyatan absorhum tarhakum. Jadi sebenarnya yang orang-orang masyarakat ada tes-tesan Ruhin sujud. Itu nak zaman yang dunia Ruhin sujud tidak ikhlas. Pas sujud itu dia kayak belakang. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dia yang dunia tahu sujud ikhlas. Ikhlas, pokoknya tahu sujud ikhlas. Ini buatan kejengkak, dia sakit sujud. Pun agar dites sujud kalau dia yastatiun suaraku. Tapi dites sujud kalau dia yastatiun neraka. Tes-tesan itu fala yastatiun. Jadi tidak sujud dia tidak mampu. Mana latihan mulai saiki? Latihan apa? Peragaan apa? Sujud. Tapi orang masalah peragaan terus ono pengencangan. Mulai saiki sholat tu kayak yoga. Fungsi sujud dari perada ngumpul ono lah ngalir roda darah terus. Aku ya sumpek. Ape engkariku? Aku yakin sholat tu gaweane pangeran. Si hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsi ini sholat kok senam yoga? Lalu aku agar takut tentang fungsi sholat sing diomong no pengarang iki penulis iki jari ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene ngene cara jenengan sujud ora aku wong alim ora biasa plang-plang ayo ngene nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahna Allah mengandung hikmah duniawi dan ukhrawi dari segi itu kita percaya tapi kowe nak percaya akan sholat tuh fungsinya kaya senam yoga yaiku fungsinya kesih kowe ridho sholat mau fungsinya kaya senam yoga, di peragangan itu apa-apa aku ya bingung benar pasti peragangan, ya wonten mau tonton seminar ya bayar lu kalau nanti teko, mau kalau nanti peneliti ke teko wah semua ngalim diomong ini bingung kabar tapi kalau ya setuju ini ben wong roh, nak si tiga pangeran mau nanti main tapi kena iman goblok, gue sholat kok fungsinya kaya ya kaya yoga kan kaya kita tahu senam yoga mas kuno rom. Olahragane dhekne mas ana bojone ora inalah wene loro dhewe. Dadi ki yakin ya. Mulane kadang-kadang kita ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok. Nah, ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah, ilmu zahire ya anut setiap saat beten apa. Nah, cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khoto mastat tu yakinan tu masyur hentikan, makanya semua toriko itu sanatnya ini Sayyidina Ali itu Sayyidina Ali, ini Hasan Basri, ini Habib Al-Ajami, terus sampai kita dia itu masyur hentikan andekan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin lauku sifal khoto mastat tu yakinan setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya gak akan tambah, tetap iman saya stabil. Kenapa enggak tak tambah? Karena logikane Sayyidina Ali fa inna rabba wahid wa dunya biadillah wal akhirah biadillah ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat padha. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khaliq, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur, kita musakhkhar. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur, neraka yang musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula nang darane Mu'tazilah yen goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati iku finish.
Mergo nak wis ning akhirat ku finis. Dadi ra iso wong lebokno ruhe ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek, blogo-blogo wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmate Allah ora iso entek, blogo-blogo rahmate Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama, ben ngerti. Ayo sapa sing muridku karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek karoan mati kok kon iso amal iki cilik yo ora, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat ujek pangeran ta ora ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani gedaran ingun, kafir. Mungkin benar Sayyidina Ali, fa'inna robat dunia, Allah wa robbal akhirah, Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah, coba ning akhirat imanem apa? Kowe sok ben mos nek ning akhirat darane Allah robbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning dunia? Sami, malam saya dinalitkan lauki sifal kota mestat tu yakinan. Bok soben neng akhirat lah iman kurat tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama pakemnya. Lama ni uang kok rayakin syafaat tu saking gobloknya uang susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai uang serai so ngamal. Tapi rahmatuhu la tangkodi wala tafna wala kada wakata. Rahmati Allah tetap abadal. Gak bisa selesai. Mulane kowe kudu yakin yen neraka Allah kok aja selawase, mung diterusno tenan mbek pengiran. Kowe yakin nek rahmat Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nek ulama ora salah. Ahli ibadah dene khusyuk ora tau maksiat. Mlebu swarga takoki pengiran. Jong kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ora tau maksiat, ora tau gang taat. Kue toat pirang tahun, 80 tahun Gusti, ya wis kene swarga 80 tahun. Protes den, katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal ngamal 80 tahun iki swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nah ngamal terbatas. Luwih amis den. Ya ampun Gusti, sakniki kula yakin di swarga ngrahmati njenengan pengen. Aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita, kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun. 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya kayak orang kan mas bulat. Coba ayo cilik, cilik raro popo kan yo. Puber pacaran kan yo. Terus oma-oma nantaro bojo anak. Wis dus foto. Pas tua khusus utangnya kadung akeh. Ngawur sak kang ilang. Utangi bojo yo utangi, utangi anak. Pas sampe tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misale kowe zaman nom mestine iso sujud ku metek tenan. Wis tuwa pe metek ora iso. Artine 80 taun dikurangi bercak-bercak. Pokoke kenae pirang taun gen ngamal kira-kira setopo pangeran. Ana rong taun. Hei ngono kok api bogo melebus warga itu modal apa coba? Mbak ya wong mikir saya ini mahasiswa roto-roto udah seneng mendapat Mu'tazilah cari alasannya cerdas, logis, masuk akal ya masuk akal cara kuwe, tapi ada cara ulama kalau sering dibantah, kalau lewis kiai sering dibantah kan gak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal dia kan sudah gak bisa amal, jadi kalau gak bisa ngamal ya terputus amalnya sing roh ngeliku sobole jok-jok, aku ya roh. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaraté opo? Kudu kerja. Saiki misalnya kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ana sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kowe hasil kerja mesti dikeki wong akeh endi? Ora dikeki wong. Lha iya gak kok kerjamu. Iya ta? Lha engge misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmat Allah jembar ya. Ya urip pak nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus sak kok urip. Prestasimu mbek rahmate Allah akeh iki. Kuwi wong wedok sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas.
Wis kok dae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmate Allah jembar. Padahal konvensi mereka terus putusane di bojo ku sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konvensi mereka. Tapi nyatane kowe ora di rafa kan ambek bojo. Mergo rahmate Allah. Wah, kula sering. Wah, guys. Kula nduwe duwe santri di kadang wali murid ya kadang ya kurang ajar Gus anak kula niku jenengan beliau bojo kok sing jelas. Sampe ra jelas kok golek mantu jelas. Oleh kurang ajar ndekne dhewe ra jelas kok njuk mantu apa? Lah yo tak apa jenengan urip jelas mudho ra jelas ya. Biasa mawon sing mesti jelas rahmate pangeran liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinder bahwa kaya kasusnya Pak Quraisy siap wingi. Nabi jannate ngendikan, "Cung layat khula hadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo lek takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala ana aku pun demikian. Terus Nabi nerusake wa illa ayyata ghammatan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kuwe bercak-bercak koyo puber tau utang ra nyaur tau kok e tau. Di masjid kadang tinggu, lha ora tinggu piye misale rogen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, kah masjid tak wis kekno bisaroe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate tekan masjid, sebelah dikene kowe mergo mubal. Kulo wis sering kenta kok pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kek nom balek asal ta ora. Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari itu nggo toko. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ra usah yakin halal tak haram. Engko nak ketemu pangeran ra usah jawab lagi beli. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah bibi Rahman Rahim ngadepi luwe gampang ngadepi ahli fikih repot aku. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ing masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid sale amal wong nyumbang ing kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rada modern, masjid wa masalihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rada sekuler, ulama sing rada-rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak gawe kas masjid itu terus door to door ngeruang parani 10.000, 20.000 kan malah ra karo-karuan. Malah tak omong sing ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran aku sindang jauh. Ya jenar aku kedel, aku pangeran biaya pangeran lu api ah di bangku kue, tadi aku kue. Gua masyur, Sofyan Asauri kok sampai kapuda tuh gak guyunan gue. Kamu kok singi sapa aku gak bapakku. Orang Sofyan Asauri ya guru Imam Syafi'i. Ane negara Ikhya itu orang Madzhabul Arba'ah tapi Madzhabul Khamsah Ikhya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu Al-Khamis madzhab Sufyan apa As-Sauri tapi illa annahu indarusa tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan enggak di buku karena dia itu kenapa kamu enggak suka hisab ke bapak kamu bapakku aku salah aku jengak nah pengiran aku api ya aku mulai cilik sering salah itu tidak iman ya bapakku kadang aku salah itu tidak iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus, hal hasaba huwa binafsih amala ibadi. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, lah di nafsi, Allah menghisap dengan diri sendiri. Wah, Arafi guyu-guyu ngakak, wah bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak, bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim, karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulia itu musuh wong do'if. Itu disepuro, kan ya orang lucu, wong kuat tak musuh wong do'if. Bagus lah itu, dari kemana. Tapi apa kata Nabi Musa? Kau nak kebun wong sing seneng suar, goyu-goyu. Jadi dia ini
baguslah kalau Allah sendiri yang mengisah. Fa'inal karim idharu azalatan yakfuan. Karena wong sing lomo, sing apian, naro kesalahan itu anaknya kepengen nyepur. Kok Allah itu karim, terutama karim itu gampang. Semuanya, ada hisab binafsi itu. Semua, cocok. Lah kula ya ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit gue salam template mbek mbalek kok geger sopahul masail. Tapi nak ketemu pangeran kan wis aku suka, ha dhuwit sak mono ben. Dadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyelekno gak saking husnudzon kita njen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran agak gampang disuruh pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adine yusrun betul. Mana wong Arabi takok, "Ya Rasulullah, hal yadhaku Rabbu?" Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu yo, "Lan na'di ma min Rabbin yadhaku khairan." Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Gak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahabat. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho, karena kita gak boleh membayangkan Allah kayak mah semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya gak usah ditakwil. Insya Allah guyu dan guyu, cuma ya guyu ini rakoyo kita. Allah di tangannya dan di tangan, tangannya rakoyo kita. Jadi cara madhab salafi agak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul ilhawat. Karena kalau ditakwil keselenak wil. Ayo jajal kiai sini gini, yang biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saya gimana nih? Wama podaruwa hahaq kokotri wal ardu jami'ang qabdaduhu yaumal kiamati wassamawatu matwiyatum biyamini. Ayo saya maknani itu wal ardu te bumi ku qabdaduhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman itu nganggo tangan, tangan ku sikit. Terus wassamawatu te biro-biro langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya rapopo. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didawi pangeran wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gaya kue, tak gue delok-delok arpen, aku itu seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan melani kulon itu. Ini fatwa kulon terbuka. Kulon itu sering cerita tentang santri-santri kulon tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awal. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika ini Ibnu Umar, cacili orang oleh belajar Quran sih. Quran maknanya itu, nah Quran moco betul apa-apa, Quran maknanya itu. Cora madhabi Ibnu Umar dan para sahabat, cacili kok boleh diulang maknanya Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafad tasbih yang di Quran gak punya akibat fatal, karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul ilhawadis. Bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ono ayat ya duwa ifauqa aidihim. Paham ya? Misalnya wassama abanainaha bi aidin. Nah, apa maknanya wassama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Maknanya aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan. Lah maknane ora ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa, oh tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh kok. Masa Mustafa sing jegoten tanganku, kan yora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Oh kan tangan kiri nih.
Kan itu maksudnya itu yura kok terus tangan kan yura. Mana ada orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga, ya sama seperti intelijen yang disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Dia ngunai kok gege. Mulane cara Imam Ghazali, saya mungkin ta'wil uang sing raroh lu. Jadi Imam Ghazali, kudu ngaji meneh. Jadi Imam Ghazali, uang saya mungkin ta'wil lu ratau ngaji. Ngunai kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti ta'wil. Perkarane khawatir ngerekayasa Qur'an. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas. Gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Rufin utang duit Mustafa Mstikang nyambut artane. Orang oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Anak muni nyambut kan nyambut tok lo jogo cekal-cekal tok nyambut.